Para sedherek ingkang kinasih dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, sugeng pepanggihan malih kalian kula Pendeta Hari Susanto wonten ing program piwucal Sekolah Sabat. Lan sakmenika kita dumugi wonten ing piwucal ingkang kaping 12 nganti irah-irahan Allah kang setya. Sumangga saderengipun kita ngrembak dawuh pangandikanipun Gusti, kita sami ndedonga. Gusti Allah Rama ingkang wonten ing swarga, kawula ngaturaken panuwun krana ing wekdal menika kawula saged dumugi malih wonten ing program nyinau Pak dawuh pangandikanipun Gusti ingkang lumantar wonten ing pelajaran Sekolah Sabat. Mugi Gusti Allah paring pepadang, paring Roh Suci supados kawula sedaya saged mangertosi menapa dawuh pangandika paduka dumateng kawula. Mekaten Gusti panyuwun kawula aturaken kanthi pitados ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, minangka ayat nats ingkang badhe ndasari anggen kita nyinau dawuh pangandikanipun Gusti ing wekdal menika kaserat wonten ing kitab Yusak kalih selikur ayatipun kaping 50 gangsal. Mekaten dawuh pangandikanipun Gusti Yesus, dawuh pangandikanipun Gusti Allah. Gusti Allah ngleksanani sarupaning perkara sing dijanjikake marang umat Israel, siji wae ora ana sing kliwatan. Para sedherek ingkang kinasih, menawi kita ngenget-enget malih menapa ingkang sampun dipun tindakaken dening Gusti Allah dumateng bangsa Israel, ingkang sampun dipun janjikaken kalian bapa leluhuripun nggih menika Abraham nalika semanten bilih Gusti Allah janji dumateng Abraham badhe maringi keturunan ingkang ageng lan mangke keturunanipun badhe wonten ing Mesir, wonten ing perbudakan ingkang laminipun ngantos 200 tahun lan saksampunipun Gusti Allah ugi janji badhe medalaken keturunanipun Abraham menika saking perbudakan lan dipun beta dumateng negeri ingkang dipun janjikaken nggih menika negeri Kanaan. Menapa ingkang dipun janjikaken dening Gusti Allah menika sedaya sampun dipun tindakaken dening Gusti Allah. Abraham nalika sampun sepah sejatosipun boten saged malih anggadahi putra, nanging krana janjinipun Gusti Allah menika boten saged ewah lan boten saged dipun blenjani. Gusti Allah nepati menapa ingkang dipun janjikaken dumateng Abraham. Abraham dipun paringi putra lan saking putranipun menika lahir keturunan-keturunan ingkang ageng lan kados dene ingkang sampun dipun ngendikaaken dumateng Abraham bilih keturunanipun mangke badhe wonten ing perbudakan ing Mesir lan menika sampun kedadosan. Lajeng bangsa Israel ingkang wonten ing Mesir menika saksampunipun 200 tahun menika dipun beta dening Gusti Allah nganti tanganipun Gusti Allah ingkang kiat ingkang maha kuwaos, boten krana kegiatanipun lan kebijaksanaanipun bangsa Israel, nanging krana kasetyanipun Gusti Allah piyambak. Bangsa Israel pun dipun tuntun medal saking Mesir, nemahi kathah rubeda lan godaan-godaan lan tantangan-tantangan wonten ing perjalanan, nanging krana Gusti Allah piyambak ingkang sampun janji bangsa Israel menika saged lumebet dumateng negeri Kanaan lan ngalahaken bangsa-bangsa ingkang nguwaosi negeri-negeri wonten ing Kanaan menika. Sedaya menika krana janjinipun Gusti Allah ingkang sampun dipun tepati dumateng bangsa Israel. Nah, menika kasetyanipun Gusti Allah. Gusti Allah mboten blenjani janji. Gusti Allah menika nggih menika Allah ingkang setya tuhu netepi sedaya janji-janjinipun dumateng umatipun ingkang dipun tresnani. Menawi kita maos dungat wonten ing kitab Yusak selikur ayatipun 53 ngantos 52 gangsal menika minangka ayat lengkapipun. Mangkono patrape Allah maringake marang umat Israel tanah sing biyen dijanjikake kelawan supaos marang para leluhure
Sawise tanah mau direbut, umat Israel nuli padha manggon ing kono. Gusti Allah ngayomi tanah mau kaya janjine marang para leluhure umat Israel. Mungsuh-mungsuhe Israel siji wae ora ana sing wani ganggu. Merga Allah piyambak sing ngulungake mungsuh-mungsuh mau marang umat Israel. Gusti Allah ngleksanani sarupaning perkara sing dijanjekake marang umat Israel. Siji wae ora ana sing keliwatan. Menika para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, kasetyanipun Gusti Allah nggih menika krana Gusti Allah sampun beto bangsa Israel lan sampun maringaken tanah perjanjian menika dumateng umat Israel lan sedaya ingkang dipun janjikaken menika boten wonten setunggal kemawon ingkang kelewatan, boten setunggal kemawon ingkang dipun blenjani dening Gusti Allah. Gusti Allah setya tuhu netepi sedaya janji-janjinipun dumateng umatipun ingkang dipun tresnani. Lan para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, krana Gusti Allah menika sampun netepi janjinipun, krana Gusti Allah menika sampun setya tuhu dumateng umatipun. Pramila menapa ingkang kedah dipun tindakaken dening umatipun nggih menika umat Israel lan sak menika kita sedaya, menapa ingkang kedah kita tindakaken wonten ngarsanipun Gusti Allah. Menawi kita maos wonten ing kitab Yusak pasalipun ingkang kaping 23 ayatipun ingkang kaping 11, mekaten dawuhipun, mulane aja padha lali nresnani marang Pangeran Yehuwah. Aja padha lali nresnani marang Pangeran Yehuwah. Menika ingkang dipun engetaken dening Yusak dumateng bangsa Israel. Nalika Yusak sampun sepuh, Yusak paring ngandika lan ngengetaken dumateng bangsa Israel, kowe kabeh aja padha lali nresnani marang Pangeran Yehuwah, Pangeran Allahmu. Krana Pangeran Allah Yehuwah menika ingkang sampun beta bangsa Israel menika medal saking Mesir lan lumebet wonten ing negeri Kanaan. Krana sih welasipun Gusti Allah. Pramila umatipun Israel kedah nyambut, kedah mangsuli bilih piyambakipun ugi kedah nresnani dumateng Gusti Allah. Lan menika ugi pepeling dumateng kita sedaya. Krana Gusti Allah menika sampun nindakaken kasetyanipun dumateng gesang kita. Sampun beta sarupa-rupaning berkah wonten ing gesang kita. Sampun paringi kesehatan, sampun paringi kagem kita kabegjan, sampun paringi kagem kita menika berkah-berkah ingkang lumintu, berkah-berkah ingkang lumuber ing sak bendinten ing gesang kita. Lan ugi malih kita sampun dipun paringi kapercayan dumateng Gusti Allah, iman. Nggih menika kita sampun tepang dumateng Gusti Yesus Kristus. Menika berkah-berkah ingkang ageng sanget ingkang sampun dipun parengaken dening Gusti Allah kagem kita sedaya. Pramila kita kedah nyambut ugi sedaya katresnanipun Gusti Allah menika kanthi janji ing manah kita bilih kita ugi badhe nresnani dumateng Gusti Allah. Boten krana kegiatan kita nanging krana Gusti Allah sampun tresnani kita. Krana Gusti Allah sampun paring berkah dumateng kita. Pramila kita kedah tresnani ugi dumateng panjenenganipun. Lan menapa malih para sedherek ingkang kinasih ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, akibatipun bilih kita menika boten setya tuhu dumateng Gusti Allah. Gusti Allah ingkang sampun tresnani kita menika kanthi katresnan ingkang murni, ingkang boten wonten syaratipun. Nanging kita dipun tuntut kedah nresnani ugi dumateng Gusti Allah. Lan wonten akibatipun menawi kita menika boten setya tuhu dumateng Gusti Allah. Kados dene anggen kita sesemahan, anggen kita bebrayan, kita kedah setya tuhu
suami kalian istri kedah setya tuhu, menawi boten setya tuhu menika wonten akibatipun. Akibatipun nggih menika keluarga utawi rumah tangga menika boten rukun lan boten langgeng anggenipun bebrayan. Nah, mekaten ugi katresnanipun Gusti Allah kagem kita lan kita ugi tresnani Gusti Allah, nanging menawi kita boten setya tuhu menika badhe wonten akibatipun. Menawi kita waos wonten kitab Yusak 23 ayatipun 12 ngantos 13 mekaten. Yen kowe ora setya marang Allah lan kelu marang bangsa-bangsa mau, elinga yen Gusti Allah ora bakal ngelungakake bangsa-bangsa mau marang kowe. Malah bangsa-bangsa kuwi bakal mbebayani lan dadi memolo kanggo kowe. Bangsa-bangsa mau bakal gawe sengsaramu, mergo bakal dadi pecut kanggo ngitiki lehermu lan dadi klilip ing mripatmu. Kowe salawase bakal nandang sangsara nganti ora ana wong siji wae ing antaramu sing kari ana ing tanah sing ngresepake, sing diparingake pangeran Allahmu marang kowe iki. Dados Yusak menika paring pepeling dumateng bangsa Israel menawi mboten setya tuhu dumateng Gusti Allah, mangke badhe wonten akibatipun nggih menika dipun tilaraken dening Gusti Allah. Menawi dipun tilaraken dening Gusti Allah, pramila bangsa Israel badhe nandang sangsara. Bangsa-bangsa sanes ingkang wonten ing sak kiwa tengenipun bangsa Israel menika badhe dados musuh, badhe dados piyala lan badhe dados klilip wonten ing mripat. Lah menika ingkang kedadosan ing pigesanganipun bangsa Israel menawi piyambakipun menika boten setya tuhu dumateng Gusti Allah. Nah, mekaten ugi wonten ing pigesangan kita menawi kita menika boten setya tuhu dumateng Gusti Allah. Gusti Allah ugi badhe ndatengaken dumateng kita menika pacoben. Pacoben nggih menika sedaya perkawis ingkang nyebabaken gesang kita menika rekaos. Sedaya perkawis ingkang nyebabaken kita ngadepin bebaya, sedaya perkawis ingkang nyebabaken ing gesang kita menika wonten memala ingkang badhe ngganggu pigesangan kita lan kita mboten badhe nemahi katentreman wonten ing pigesang kita. Pramila para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, kasetyan dumateng Gusti Allah menika perlu. Kita perlu tingkataken kasetyan kita, setya tuhu kita dumateng Gusti Allah, perlu kita pupuk lan kita tingkataken supados kita langkung setya, langkung celak, langkung tresna dumateng Gusti Allah kita. Krana Gusti Allah menika sampun nresnani dumateng kita. Mekaten ingkang dipun badhe dipun paringaken kagem kita dados piwucal ing wekdal menika. Mugi menika dadosna piwucal ingkang sae wonten ing pigesangan kita. Sumangga kita tutup kanthi pandonga. Gusti Allah Rama ingkang wonten ing swarga, kawula ngaturaken panuwun krana ing wekdal menika kawula saged mungkasi piwucal sekolah sabat ingkang kaping 12. Nggih menika mengetaken bilih Gusti Allah sampun setya tuhu dumateng kawula, sampun tresnani, sampun paring berkah, sampun paring kawilujengan. Mugi kawula ugi anggadahi katresnan, kayekten lan ugi setya tuhu dumateng Gusti Allah. Mekaten duh Gusti ingkang dados panyuwun kawula aturaken kanthi pitados ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Mekaten para sedherek ingkang kinasih, anggen kita nyinau dawuh pangandikanipun Gusti Yesus Kristus lumantar pelajaran sekolah Sabat, kita pepanggihan malih wonten ing sanes wedal. Gusti Yesus berkahi. Amin.